Jepalipun negari ngadon mewah Ngendraprasta sak jajaripun. Sampeyan Mang Bali. Sampeyan wong pinter ketok bodho dina niki. Sampeyan gelem dadi kongkonane Pandhawa. Wong blusukan turut ngalas. Sampeyan Mang Bali. Mangkandha kalih para Pandhawa ngestina kula kuwi. Ngestina kula kuwi sak Ngendraprasta sak jajane. Sampeyan Mang Bali. Kula mboten buta kalih tembung sampeyan. Durna, wonten dawuh mremban. Saya suwe kok saya panas hawane. Aduh, mremban. Tak pikir-pikir setinggil Ngastina iki saiki kok akeh rine. Akeh belinge. Akeh glugute kurang-kurang bejane malah ngateli raga. Mongso bodho Durna. Aku tak semingkir dhisik. Bapak Durna, kula wonten dawuh nggih. Kula menika daya-daya badhe wangsul. Namung kemawon kula menika kepengin badhe pamit kemawon kok mboten saged. Lagi mboten sapamit mawon sing gadah griya pun tilem. Lah badhe menapa? Kula nyuwun pamit kaliyan panjenengan kemawon Bapak. Kula niki nggih dayah lho, nggih. Kula menika nggih tamu kok pripun to niku? Pun mboten sisa pamit kemawon. Nanipun anak Prabu menapa nggih? Badhe supe to kaya watak wantunipun ingkang rayi Prabu Duryudana nggih kaya ngoten niku. Nggih ngatos-atos lho nggih, ngatos-atos. Kula badhe mire sawetawis. Ger, anak Prabu, kula wonten dawuh paman. Pun sakmangke mboten sisah ngrembak Duryudana mawon. Sak menika rembagan alun-alunan mawon, rembukan tuwa nggih. Keparingipun Kanjeng Paman ngaten. Kula mboten ngrembak bab perkawis kamukten. Jalaran tiwas kula menika tumpun ngrembak ngantek melu bentoyong mboten dipun dharatur kula. Namung ngaten nggih. Dening paduka menika Rak Narendra titising Bathara Wisnu. Lho. Paman Prabu kok tebih sanget. Anggen panjenengan ngendika mboten wonten sambetipun kaliyan pepanggihan dinten menika. Nggih wasipun upami kula pitadosna panjenengan titising Bathara Wisnu lagi mboten lepat. Wong sampun kondang kok nggih sampun kondang. Upami yo ngaten badhe menapa? Nggih. Kinten-kinten Bratayuda niki dados napa mboten to nggih? Kula mboten ngertos paman. Kula mboten ngertos. Ah, aja ngono to. Mikir bukan wong tuwa. Sing gadah yo nggih pun tilem. Pun samangke rembagan sak sekecane mawon. Bratayuda menika kinten-kinten dados menapa mboten? Kula mboten ngertos paman. Ah nggih pun nggih nek mboten ngerti ya dikapake meneh wong ya ora ngerti kok. Kula nggih gumun. Saiki Kresna nek bodho ya. Ya kala mangsanipun sok bodho sok ngertos naminipun tiyang nggih nggih. Nggih kula ngertos. Boten nggih. Kula kepengin badhe ngertos. Janjanipun Bratayuda niku kok diarani perang suci niku napa to nggih? Lah menawi bab perkawis menika paman, perang suci nun sewu Bratayuda menika sanes perang
ampyak awur-awur nanging perang mawi petang kapribaden perang ngangge atek-atek kapribaden inggih ngunduh woing pakarti ngunduh woing pakarti inggih paminipun tanemanipun sae nggih badhe ngunduh sae tanemanipun awon nggih badhe ngunduh awon dados Bratayuda menika papanipun tiyang ingkang luwari punagi. Oh, ngaten. Nggih. Luwari punagi. Upaminipun sakmangke kados to. Rikalanipun nika nggih, kula tasih kengetan lampahan Pandhawa Dadu nika. Nggih, Pandhawa Dadu kados nggih. Rikala semanten Pandhawa dipun anggep kasoran kalah. Inggih, isen-isen keraton dipun pendheti kaliyan Kurawa. Drupadi dipun anggep eden-eden negari Indraprastha. Inggih. Lajeng rikala semanten Duryudana perintah Dursasana. Dursasana Drupadi pasrahe karo kowe kuwi klebu kukupan. Kukupane Prabu Duryudana tak pasrahke karo kowe. Wah pun Dursasana lincak wah linjuken nganti sempal pundhake. Lha glilang-gleleng usananipun inggih menika Drupadi ngantos dipun damel wirang, dipun jambak rambutipun ngantos dipun lukari kesemekanipun. Nyatanipun awit keparinging Gusti kesemekan boten udat. Dipun udari dipun kados menapa kemawon boten saged ucul ngantos nglumbruk dangu-dangu Dursasana jengkel piyambak kesah namung Drupadi rikala semanten sampun udar ukelipun udar gelunge Drupadi ngantos rikala semanten medhar sabda nggadahi punagi aku ora pati siram jamas aku nek ora adus getihe Dursasana ngaten menika kalebet nggadahi punagi menapa mboten lho nggih leres menika punagi nggih menika punagi lah lajeng kinten-kinten ibaratipun tiyang nanem ngunduhipun bijang menapa nggih menawi Bratayuda lah kecilik to nah nek ngono Bratayuda kudu dadi dong. Mengko teng pundi sampeyan? Pinter panjenengan to. Nek nggon akal sing kathah kula nggih. Lho niku ngapusi maratuwa niku pun suwe. Dados pripun mawon kula niki ngertos. Weh lah kedrawasan tenan aku. Nggih, Paman. Bratayuda dados rak ngaten. Kinten-kinten ingkang menang badhenipun sinten? Ingkang menang ingkang boten ingkang kawon. Ingkang boten kawon menika menang. Sing menang sing lha nggih menawa mesine. Aja ngono ah. Saestu nggih. Kula menika kepengin ngertos. Paman, nanipun Paman Prabu menika priksa awon sae. Nggih ngertos. Menawi lelampahaning Pandhawa Kurawa menika ingkang sae menika Pandhawa ingkang lepat ingkang awon menika Kurawa kula aturi menggalih piyambak aduh nggih anak Prabu sareng jengandika ngendika ingkang kados mekaten ronta-ronta raos sing manah kula lajeng mupus raos sing manah kula sampun telas mengajeng-ajeng kula nggih pun kula niki pun sepuh mongko ingkang kula jaga-jagaken anak-anak kula mrucut saking ngembanan kados Burisrawa kados Rukmarata sampun kempal kaliyan Kurawa sampun boten wonten ingkang kula jagaken niki ngaten nggih kula nyuwun titip dhumateng pun anak Prabu menapa Paman saestu nggih
Kula nyuwun titip pulunan kula kembar. Nang kula kali Sedewa niku sampun ngantos kedenangan kali Angkara Murka, ampun ngantek kedenangan kali Kurawa kula titip aten saestu nggih. Nika saestu. Jalaran menapa? Nika bocah lolo nggih wis ora duwe pak, ora duwe mbok. Ampun diupeni kali adi kula Kunti. Bocah nika wis dadi bocah kapiran. Mila lare kalih menika ingkang kula gandang-gandang. Sampun ngantos pun gepok singgol kaliyan para Angkara Murka. Persajan melawan nggih. Lare kembar menika ingkang kula sengkaken ngaluhun wingi minangka sesulih gesang kula. Oh, ngaten Paman. Inggih, nggih. Saestu nggih. Saestu menika atur kula. Menika medal saking manah kula ingkang suci. Kula saben-saben kemutan kaya anak kula kembar pun kadhipun jejuwing raos manah kula. Oh, nggih, Paman. Ampun waspatos sing penggalih. Mangke cekap wonten kula nggih. Ingkang atos-atos nggih. Ingkang atos-atos. Dinten menika negari sedaya mboten baen-baen. Anak Prabu rak piyambakan. Ingkang atos-atos lho nggih. Jegrek kaya tugu Sinukarta Narendra Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Riwut nyomriksani glagat kawontenaning negari Ngastina. Ingkang tetela Pasewakan Agung wus suwung datan wonten ingkang kepareng lenggah. Nanging Narendra Dwarawati awas pandulune. Ing mriku kados wonten gedhebuking lampah playuning para pawongan tan asanes para kadang saka Kurawa ingkang rikala semana wis angepung kelawan Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna.